Pamirsa kepanggih malih wonten ing adicara Sabda Daring Rahayu. Kados padatan kita tasih sinau Injil Matius lan samenika dumugi Matius tunggal ayat 6. Nggih. Kula suwun panjenengan sampun nyemak pangandikan Gusti salajengipun Matius tunggal ayat 6. Makaten surasipun. Isae peputra Sang Prabu Daud. Sang Prabu Daud peputra Sang Prabu Soleman. Patutan saka tilas bojone Uria. Ica nika nggih. Ica. Nek kateng kula wangsul nggih. Isae peputra Sang Prabu Daud, Sang Prabu Daud peputra Sang Prabu Soleman, patutan saka tilas bojone Uria. Nah, kula ngaturi irah-irahan sih rahmat Allah langkung ageng tinimbang kegagalan manungsa. Kateng kula meh saben sederek nate nglampahi gagaling gesang. Wonten ingkang gagal wonten ing rumah tangga, pendamelan, usaha, malah wonten ing lampah gesang kasukman. Ingkang langkung nglarakaken manah nggih menika gagal akibat dosanipun piyambak. Nah, mboten sekedhik tiyang salajengipun gesang wonten ing raos getun ingkang mataun-taun. Sederek-sederek menika rumaos sampun tebih sanget kalian Gusti kanthi makaten mboten badhe dipun agem kalian Gusti malih. Nah, kawontenan ingkang kados makaten ugi kathah dumados ing jaman sakmenika. Wonten tiyang ingkang terus mawon raos lepat menapa ingkang dipun tindakaken mangsa kepengker. Piyambakipun kemutan kemawon kalepatan ingkang dipun tindakaken. Akibatipun napa? Akibatipun piyambakipun kecalan semangat, kecalan pengajeng-ajeng, malah rumaos gesangipun sampun boten migunani malih. Nanging menawi kita maos Matius tunggal ayat 6 menika nyukani wucalan ingkang saestu endah. Nalika nyerat silsilah Gusti Yesus, Matius mboten nutup mangsa kepengeripun Daud, piyambakipun nyerat Daud menika gadah putra Soleman saking istri Uria. Penyebatanipun istri Uria ngemutaken kita ing jaman dosanipun Daud kalian Batseba lan pejahipun Uria. Kitab suci mboten nyingitaken kegagalanipun Daud. Nanging ingkang langkung ngedapi-dapi nggih menika sih rahmatipun Gusti Allah. Daud panci sampun ngunduh woing dosanipun, nanging nalika piyambakipun mertobat kanthi saestu-estu, Gusti paring pangapunten dumateng piyambakipun, malah lumantar garis turunipun piyambakipun menika nglairaken Sang Mesih Gusti Yesus Kristus. Menika nedahaken bilih sih rahmat Allah langkung ageng tinimbang kegagalanipun manungsa. Sampun tentu menika sanes ateges Gusti nganggep dosa menika satunggalipun bab ingkang enteng. Dosa tetep andhatengaken akibat ingkang getir dhateng manungsa. Nanging kangge tiyang ingkang purun ngakeni dosanipun lan wangsul dumateng Gusti, tansah wonten pangapuntenipun dosa lan dipun pulihaken gesangipun. Gusti gadah panguwas nyerat bab enggal wonten ing gesang tiyang ingkang sampun mertobat. Awit saking menika ampun ngantos ngejaraken mangsa kepengker menika netepaken mangsa tembe panjenengan. Menawi dinten nika panjenengan sowan dumateng Gusti kanthi manah ingkang ajur muwur lan purun mertobat, panjenenganipun boten badhe nampik panjenengan. Gusti sanggup, Gusti gadah panguwaos mulihaken ingkang risak, ngangkat ingkang dawah lan ngagem malih gesang ingkang nate gagal kangge dados berkah kangge tiyang kathah. Monggo kita sinau saking Daud. Ampun nutupi dosa nanging akeni ngarsanipun Gusti, ampun terus gesang wonten ing mangsa kepengker ingkang lepat, nanging cepeng prastianipun Gusti, pangampunanipun
sih rahmatipun wonten ing salebetipun Sang Kristus ingkang tansah mbikak margi kangge tiyang ingkang purun wangsul dumateng panjenenganipun. Kadang kula gagal sanes pungkasan saking criyos menawi bertobat dados wiwitan gesang kita pramila sih rahmat Gusti badhe nyerat pungkasan critaning gesang kita menika endah manunggal kalian Gusti tansah wonten pangajeng-ajeng enggal kangge saben tiyang ingkang purun wangsul dumateng Gusti. Makaten ingkang saged kula aturaken dumateng panjenengan ngantos pinanggih malih dinten candhaipun.